Meraino semubang yang haruna katinetraning uga rapuh sabdaning kutila renggane goro saketer ning kudunganing kunglir pusing dini panca ana pawongan bungkik sowan tanpa tinimbalan. Heh, sapa kowe? Ditepungno wae. Satriya lesan pura Setyaki aranku. Apa bener kene negara Magadha? Ya, bener. Kene iki negara Magadha lan aku Prabu Jarasandha. Ana karep apa Gusti Aki? Aku bakal sabiyantu marang kowe. Kowe arep ngenengake saji Kalodra kang bekakak ratu satus negara sing bakal dadi syarat sarana saji Kalodra. Yo bener. Nanging kuciwaku. Ratu kuwi mau kurang telu, ya kuwi. Ratu Ngamarta, Ratu Ndorowati lan Ratu Mandura. Ratu kuwi mau. Kabeh atur pojok marang ngasain Prabu Sorosata. Bi gorene.